Menu seorang genyak bersama jin nih sila kok harus nginceng barang penasaran nih jalan. Duk! Dalam, Pak! Soalnya nak direbihan yang perapatan kan lho. Udah lah, kok ngali yang aku. Aku malah diinceng, kalau gedek-gedek, guru-guru kutangmu memang. Ini wong ngali ya. Dan ini siapa tuh kamu? Kenapa ini gendut karena mau gede ya lho. Lah ini apa belakang Rene? Dek ini merenya njaluk bayaran. Sama dewe yang ngono biasane bedino ning gone warung, nggo iso dina setu wayah bayaran ra nek ngetok. Pae seturane nang warung ke nyapo ono nggih ndu. Nyapo? Ambe ini iki kumat. Delok rene tenan apa yo ambe ini. Iki aku malah bontot e piye to, Pak? Yo wis ngene iki lho nduk efeke ambe ini catut-catut. Wis saiki penyok ndang tutut ono kono lho, takon ono butuh bayaran apa ora? Ndang, ya. Kira-kira Pak Nomang gendah gak ndut ya nak sing nceng awake dhewe. Ah jelas gak roh. Cara roh lo di prayo Pak Nomang nyeluk awake dhewe to. Wong kuwi lho min plus. Min plus piye ndut? Bawor lho nyok. Min to. Ngoto pada nase dhewe ndut min plus pi jenenge min to. Kok min to piye to di? Mentok di asmu iki. Min. Kaya uripmu lho serba kekurangan ra tau plus. Ora raimu kowe dhewe malah wis sobek. Ora lamun kaya ngene arep plus lho. Lah iya kowe ya sobek to nyok. Yura nunda-nunda, ini bekerja keras kok. Bukan wae bayaran, cair. Tapi aku merujan gue nih, Pak Nung. Gak umut gitu. Mana nih, napas kato aneh dulu. Ketau sa omong, yuk. Masa tadut, kamu rakyat tau ini? Kejini sakit lo ya? Mene. Olah punya! Wah, gitu. Mana gak sana kok, yuk. Nipo. Boleh bobok, kok punya jari. Kok patahmu ya? Aku lo yura anak popo. Nanti kok, iya. Nyak, lebih nyapa malam Melayu ini? Butuh orang kok orang? Ya butuh lah kok. Kok tabrakan kok musuh gapuro. Iya teh kalah ya. Pedang marah tuh ditanyi pak kalau. Iya nyok. Pan Rono indut. Yang cak aku pura. Raro. Wet loh ini. Pak Noi. Pengatasi weng kok. Bisa saya kira ya? Ya. Eh. Aku piye iki? Kok panggah melo itu weng. Gak cowek. Panggah melo aku. Eh bisa. Ayo. Petang mangkok bontek nih. Pripun. Dodok ana sing kabeh. Nggih. Emang kok catelu to ndi sitoke? Lah niku. Hei. Nyapol nyali ngene ngono. Dodok ngene pisan. Nggih, Pakno. Saya kita takoki, catelu ki paling tuwek dhewe sing ndi? Masa to Pakno, rai tuwek mek rai nom sampe gak apal. Jane yo apal, tapi tak batin to. Rai tuwek tapi tuwek ndi utek ora. Ya bener aku paling tuwek Pakno umurku. Tapi jiwaku nom dhewe ning kene. Jiwaku karo jiwamu. Kowe yo nom pekok. Makane ndang rabi yo ben gak perlu jeding ngono kuwi ae ngumbar syahwat. Rabi gampang, Pak No. Tapi sing dirabi enek apa ora? Enek dia, sayang sing tuwek ra peka. Wis rasah bahas rabi. Aku lho wis tau ngalami. Penake mung 5%. Lah sing 95%? Pau enak di
Yang ini yang mingin-mingin surung payu lho nyok. Nyapa nyawang-nyawang? Betul pak no. Wes rasa cangkeman kabeh. Sing penting juk baleni neh. Untung sing bonceng kok aku. Kok sing bonceng tiwuk gak rejeki to raimu-raimu ngene iki. Aku mung lho pak no. Cara gak diduduhi mu ki dewi lho aku ya gak ngincang. Berarti biang keroke kowe di. Piye to ki? Kok aku to pak no. Aku to gak dibisi penok ya ora roh. Pancen sing ngeru dhisik dhewe aku pak no. Lah mareng sing tuwek ngejanceng lho. Oh, pancen iki tuwek ra kene nggih contoh ndut. Ya jelas ra kene to pak no. Wong citakane lho ra padha. Ora nyontoh rupamu. Lah nyapa ra kaya ngene dicontoh. Maksude prilakumu iki lho. Oke. Oh, kau kira terus nyapa padha ning kene. Ndang ngale ngono. Lho, piye to ki? Lah bayarane? Lah wis tak bayarane pekerjaan nggonku. Maksudnya ngene lho pak no, njaluk ne bayaranku kuwi lho. Oh iya, kowe kerja pirang dina to, Nyok? 3 dina pak no. Cangkemmu lho, Ndut. Seminggu kok. 10 dina to? 10 dina ndasmu kuwi. 7 dina, Ndut. Oh, 7 to. Kita iki bener ratusan iki ya? Bener pak no. Tenane lho, Dik. Mugi iki kok ora pada percaya aku bener ratusan lho ya. Iya. Ratusan ya? Iya. Oke, bayar sama seminggu nyok. Oke, bonusnya ya. Loh, kok ada solasi pak nanti kono? Barang-barang listrik tak? Apa tau, ini kok juga enak solasi genang sih. Pak, lah bonus harus bayar pakai bonusnya tak pak nanti? Kerja nenggonku ya, sengono kowe di malok pak nanti. Kerja sedino tak bayar seminggu biasa. Kerja seminggu tak bayar sakulan ya sekulino. Kerja sakulan ra tak bayar belas ya tau. Alah, nemen. Maksudnya kerja sakulan tak bayar rong wulan biasa aku. Piye to iki? Bah, penak penyok ya, Pak No. Duit akeh. Pengen duit akeh ya nyambut gawe panggang lontang lantung pengen duit akeh duit gambar cakil ya wis sing mbok arep-arep. Tak omongi ya le ya. Wis to, sak rugi-rugine wong nganggur, kuwi sik rugi wong nyambut gawe. Wale Pak No. Lah terus sing piye benere? Sing bener sak rugi-rugine wong nyambut gawe, isih luwe rugi wong nganggur. Lah ya kuwi lho karep kuwi. Mbak aku kaya pegawean tuh Pak No. Kowe pengen nyambut gawe. Iya Pak No. Sesuk kerja. Tapi ro to we aturane nek kerja melaku. Alah sembarang Pak No, kok jadi sampean kok. Jam 4 isuk aku duwe mulai, jam 12 leren, 5 menit ya to, jam 7 lagi laut. Piye, Ndut? Wis rapopo? Piye kok? Nggih pun Pak No. Nggih yo ndang mulih nyapa neng kene, penting sesuk kerja. Nanti mau ke uang wilam impas bisa layak bereng apa nih betul Pak No. Masalah sih penting sih iso kerja kok tiba ke urusan itu ya gak enak karena medui dewi ayo apa aku sih medui rasa nah yuk kok sama gelombi aku toh kurane ya. Aku bingung lah, aku gini niat manas-manas awakmu. Tujuan aku dingin loh, mek. Metes awakmu. Sepiro begini sayangmu nang aku. Dia pernah punya pikiran, aku aneh-aneh. Tak khawatir, wo. Nang hati aku lo main awakmu, tok, reneh liane. Memang bener, wo. Sebudaknya aku mau wakeh. Tapi aku wegah. Rego, apa aku ngebut nang awakmu. Apa demen gendut loh, wo. Langsung don aku. Merasa bersalah. Apa bener toh, Bu? Nak jirine awak berat tinggal pikiranmu langsung kosong, langsung ngengkelem. Gak i. Heh? Ya wis, kok aku mau takok tok. Pancen becak. Oh. Dong. Wong nglayat timbuh nak karo basa ku jan seneng mumun aku. Kok sewepi apa padha durung teko ya?
Lah kok sopi landi wong-wong beli? Lah ora genah ta to niki iki? Yo genah to mambeng disiarne lho aku ngrungokne. Ora sida mati. Berarti lak urip neno. Lah iya to to. Aduh, lah aku kudu gawe pentol akeh bi piye iki? Yen jajal idrene ning kuburan liya kono mbok menawa enek wong mati. Yo nek wong mati, lah nek rene. Njucuk karo rumah sakit. Ning kamar mayat, iku enek wong mati. Mesthi enek wong mati. Wis mesti. Yo nek sing mati wong kene, sing mati wong Jakarta. Arep mbok kono drono aku. Tapi ini urusanmu tuh, Don. Iya, toh mati men. Cuma mencera konsisten. Blas! Aduh, nggak pentolak. Eh, terus pilih. Wes, nggak ada yang kipri. Yang kiri, ya sowok. Pira, ini orang mati. Dan aku bukan jatangan. Nyok, lagi terus piye? Apa neton dud? Bakso no. Yulah kok wis jeleng to aku lho wis lali. Piye tau perjanjiane? Ya sekarang ini kene yo. Kok kayak sentun tanya sing bakul. Ayo. Loh. Oi, Tatun. Yo, bakul bakso. Aku apa tuh sing ra tau tak dol iki. Iya, Don, takoni sembarang barang saiki mbok ayahi kabel, Don. Jenenge wong usaha nek iso rasah pile-pile iki. Sembarang kudu dijajal. Aku mas objek cilik-cilikan lho ya tau. Apa, Don? Aku bakul gulung lho tau anggitu. Kuwi gedeng iki, Don. Koyo payu iki. Nyatane aku tau berhasil bisnis gulung iki piye iki. Tapi ora sampe suwi kae, Don, akhire mandel. Lha nyapa? Ya kok gak krungu nek gulung kae. Tidak mudar kabeh dadi ora nek gurem to. Lah nek usaha gurem macet terus akhirnya wis nganggur to, Don. Nganggur piye langsung bakulan aku to. Berarti bakul bakso iki. Bakul bakso lak saiki, sadurunge yo kosoro, kocilik, Dut. Apa kuwi? Mulai bakul pentol to, salome, sate kreco, sate kul, sate keong, sate 02, 03, 04 kabeh tau. Akhirnya alhamdulillah berkembang akhirnya bakso iki ngono. Lah bakul bakso daging larang gak iwak apa wae, Don? Wis aja nyocot ae malah nginterogasi terus ra tuku, engko tuku gak iki. Lho ya. Lah ngono lho. Ya wis kita bayar dhisik, Don. Lah apa nyandi wae, Nyok? Ingkone gak tak bayar dhisik, aku glempeng, Bro. Omah kok nyet tapi. Jo jo. Aku pentolo sing gede-gede lho, Don. Pentol ya umumnya ukurannya sak mene kurang gede bal kayak panganan. Iki sing halus kok kasar pentole. Sing kasar e. Iki kurang kasar gak? Kurang wingi sing blok. Kurang kasar gak iki? Sing kae lho wingi kurang kasar jian. Beh iki wis paling kasar ndut, kurang kasar watu kayak apa piye pecak ana kono lho. Lah ngono lho. Bayu. Rayo bakso kuburan. Sesek Don. Godongane kok gak seledri to, Don? Godong seledri wis umum. Mangkane wong mangan bakso ning nggonku mesti seneng, Dut. Piye kuwi iki? Di samping wareg enak, bar mangan mesti sehat. Ngono lho. Kok sehat, Don? Masalah iki du kates biasa yo, Ang. Kates sapa, Don? Kates jantung. Bar mangan jantung wis rusak ngono lho. Piye to? Ditambahi ora iki godongane kates? Wis ae. Lah iro sing ndi to iki? Aku nak gawe iro mesti nyacang tak sik ora kenek lho mangkane gawe iki. Polamu lho, Don. Kowe iki bakul bakso, rogo dudu apa rogo tuyu jane? Ketut. Mangga masak bakso ku tak jamin gulai aku terus. Aku punya hidup. Enggak pesen kono toh.
Masuk don, loro. Oke. Tang, kamu rakan gugup. Napa? Ayo kok dibeset menang rapi tiwok ini. Tiwok renang popol, jadi mengengkeleng sing kebuan. Kuwi lo umpamane di. Lah aku omong orang tutup, kue kesusu Melayu, ayo. Kue kiki toe, oh, kok pinter ngoropnya kancan nih. Pedon. Lah sendok ending itu. Sendok entek. Iya toki. Ulo kono ala. Bakso pas gue petel itu kon ulo. Wes tadi ya? Iya, Dit. Tempen, Dut. Di. Iya, Don. Bayar no. Lah pralek bayar gitu toh? Lah wong gendut yang bayarin penyok, gendut kok gablek duwe. Iya, Ki. Terus piye yang bayar? Ora kok duwe ti, Don. Ah, ra urus bar mangan pangan bayar. Dut, piye, Ki? Baksone mbahmu piye arep mbayar. Masa utang ra oleh, Don? Rawe rata utane basuku. Masa Allah. Kena opo to, Don? Hei. Pancen gendut matanya blek.